Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kados pundi kawontenanipun adik-adik hebat? Ning dinten iki Bu Yulia badhe ngandharaken bab sesorah. Nah, adik-adik, bab sesorah menika wonten ing kurikulum 2013 niku kalebet wonten ing KD kelas 11 semester ganjil. Nah, apa sih sesorah kuwi? Ayo bareng-bareng sinau karo Bu Yulia. Sesorah. Wonten ingkang sampun nate mireng sesorah menika napa? Nah, pinter. Sesorah menika saged dipun wastani pidato. Nah, apa sih pidato kuwi? Wonten ing basa Jawa namine sesorah. Ananging wonten ing basa Indonesia jenenge pidato. Ampun bingung nggih. Lor-lorone sami mawon. Sesorah tegesipun micara utawa matur utawa nglairake gagasan secara lisan ing sangarepe wong akeh kanthi ancas tinamtu. Saged dipun wastani nalika sesorah menika tegese ngaturaken gagasan kangge tujuan tertentu. Nah, tujuane napa? Tujuane gumantung kalian niat awale umpamane wonten ing acara pitulasan Agustus. Nah, maka tujuane ngandharaken sesora kanggo mengeti hari kemerdekaan pitulasan. Oke. Salajengipun apa wae sih kang kudu digatekake utawa cengkorongan kerangka sesora? Oke, kangge damel sesorah kita kudu paham isine utawa cengkorongane sesorah. Apa wae cengkorongane sesorah? Ayo disimak bareng-bareng. Wonten ing cengkorongan utawa kerangka sesorah menika wonten pambuka, surasa utawa isi, wasana lan wasana utawa panutup. Nggih. Tiga cengkorongan sesorah, pambuka, surasa utawa isi, wasana utawa panutup. Dieling-eling nggih. Oke, salajengipun apa wae sih sajerone pambuka, surasa lan wasana? Ayo disimak video salajengipun. Pambuka, salebeting pambuka menika wonten salam pambuka. Atur pakurmatan, atur puji syukur lan atur panuwun. Dipintenaken nggih antawisipun pambuka kalian salam pambuka. Menawi salam pambuka menika menawi wonten ing agama Islam maka unine assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, kados mekaten menawi atur pakurmatan, atur puji syukur, atur panuwun, mangke badhe kula paringaken tulodo ing video pungkasan iki. Salajengipun wonten surasa utawa isi. Nah, apa sih sajerone surasa kuwi? Sajerone surasa kuwi isine bagian-bagian kang wigati, bagian-bagian sing penting. Sing arep diandharaken tentu jumbo karo temane. Umpamane tentang tema kemerdekaan pitulasan, maka isine utawa surasane ngamot babagan tentang maneka werna ubarampe nalika pitulasan saged maringi tulodo sejarah-sejarah kemerdekaan Indonesia, saged maringi tulodo kegiatan-kegiatan nalika pengetan pitulasan lan sapanunggalanipun. Salajengipun wonten wasana utawa panutup. Nah, salebeting wasana utawa panutup menika wonten sekawan bagian. Ingkang sepisan dudutan utawa ringkesan, ingkang kaping kali pangarep-arep, kaping tiga panutup, lan sekawan salam penutup. Kulo andharaken menawi dudutan utawa ringkesan iku simpulan, kesimpulan akhir saking isi
ya. Dados nalika ngandharaken pidato utawa sesorah menika kudu ana dudutane. Salajengipun pangarep-arep nalika ngandharaken sesorah kuwi kudu gadah pangarep-arep. Umpamane nalika sesorah pengetan 17 Agustus. Nah, ingkang sesorah menika gadah pangarep-arep supados generasi muda saniki saged mangayu bagyo kanggo negara. Bisa ikut serta dalam peran negara, nggih. Niku sing diarani pangarep-arep harapan, pangarep-arep utawa saged diwastani dengan harapan. Salajengipun panutup, panutup menika saged isine permintaan maaf, mohon maaf apabila ada salah-salah kata, nyuwun agunging pangaksomo bilih wonten kalepatan anak salebeting ngandharaken sesorah. Lan salam penutup kali salam pembuka. Menawi wonten salam pembuka, maka kudu wonten salam panutup. Munine pripun menawi wonten ing agama Islam, salam penutup menika munine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kados mekaten cengkorongan sesorah. Salajengipun metode ngandharaken sesorah. Nah, adik-adik, metode ngandharaken sesorah menika kathah sanget jenisipun. Nah, adik-adik saged migunakaken salah setunggale. Menapa ingkang pas utawa jumbo kalian keremenane adik-adik sedoyo. Apa wae sih metodene? Yuk disimak bareng-bareng. Setunggal, metode maca sawutuhe, yaiku sesorah kang ditindakake kanthi maca teks. Dados adik-adik nalika maosaken sesorah menika mbekta teks lan diwaosaken sawutuhe. Mangke wonten ing mimbar adik-adik mbekta teks. Niku diarani metode maca sawutuhe. Salajengipun metode hafalan. Metode hafalan yaiku sesorah sing ditindakake kanthi apalan saka teks sing wis digawe sedurunge. Wonten ing metode hafalan, adik-adik saderengipun biasane sampun damel oret-oretan utawa sampun nyiapake teks ingkang sampun diafalaken. Nah, mangke nalika sampun teng inggile mimbar, sampun teng mimbar, adik-adik sampun boten mbekta teks alias sampun hafal. Dados boten mbekta teks sama sekali. Menika kalebet metode hafalan. Salajengipun metode pandom lajer, yaiku sesorah sing ditindakake kanthi nggawa catetan cilik utawa lajering sesorah. Nah, iki adik-adik nalika ngandharaken sesorah, adik-adik menika mbeta catetan cilik. Nah, biasane isine inti bagian sing penting-penting wae. Iku kanggo apa? Supaya mengko nalika ning tengah dalan adik-adik klalen. Apa yo mau isine sing arep diandharaken? Nah, maka mbekta catatan cilik. Catatane isine bagian-bagian ingkang wigati. Dados mboten sedoyo dicatet wonten ing catatan. Maka diaranine metode pandom lajer. Namung gawa catatan cilik. Iki kebalikane karo metode maca sawutuhe, arane metode pandom lajer. Salajengipun metode ingkang pungkasan nggih menika metode impromptu utawa metode dadakan. Nah, adik-adik, kula ambali malih menawi metode pandom lajer menika bilih wonten ing pelajaran basa Indonesia saged dipunwastani metode ekstemporan. Monggo adik-adik bandingaken kalian pengertian utawa tegas wonten ing basa Indonesia. Kali-kali sami maksude. Oke, salajengipun metode impromptu. Metode impromptu yaiku metode ingkang dadakan
sesorah sing ditindakake kanthi dadakan kuwi ora ono persiapan sedurunge. Umpamane wonten acara hajatan utawa walimahan. Salajengipun tamu undangan disuwun kangge paring sesorah. Nah, wonten teng mriku biasane diarani metode impromptu amarga tamu undangan menika mboten nyiapake napa-napa kangge sesorah. Dados sifate dadakan. Nggih. Mboten-mboten persiapan, mboten damel teks, mboten hafalan, mboten bekal catatan cilik. Diarani metode impromptu utawa metode dadakan. Salajengipun, punapa sih patrap nalika sesorah? Nah, ingkang setunggal, nalika sesorah kedah nggatekake sikap. Nah, nindakake sesorah ora pareng loyo. Nah, nalika sesorah kuwi kudu semangat, ora pareng loyo. Nek loyo kaya wong mriyang. Salajengipun mboten pareng doyong, dados awake kudu jejeg. Lajeng mboten pareng lendehan. Lajeng mboten pareng kaku kaya wong lagi baris berbaris. Nah, ingkang terakhir menika ora nggatekke tamu. Nah, adik-adik hebat, menawi panjenengan badhe ngandharaken sesorah, kudu nggatekake tamu ingkang rawuh. Pripun caranipun? Adik-adik saged eye contact utawa mripate saged memperhatikan tamu setunggal-setunggal. Supados napa? Supados tamu mboten gluwehan utawa mboten ngobrol piyambak. Supados tamu saged memperhatikan apa sing diandharaken dening adik-adik. Kados mekaten. Salajengipun ekspresi utawa ekspresi pasuryan. Ekspresi pasuryan kudu memperhatiake ojo guyu kang digawe-gawe. Umpamane ora ono dagelan kok ujug-ujug guyu-guyu dhewe. Nah, iku mboten pareng. Lajeng napa malih cengengesan. Sadhuwure mimbar, adik-adik kedah tegak, tegas. Mboten pareng cengengesan. Mangke menawi cengengesan, tamune dados mboten percaya kalian adik-adik ingkang saweg ngandharaken sesorah. Nah, kangge ekspresi pasuryan kedah tansah senyum. Ya, senyum utawa ngetingalaken pasuryan ingkang sekecok dipandeng, mboten besengut, mboten japrut, nggih. Salajengipun mboten pareng dingkluk. Maka pasuryane kedah ngadep teng audiens utawa pamireng. Lan mboten pareng gugup, kedah santai, kedah tenang, mboten pareng gugup. Salajengipun gerak. Gerake mboten pareng kerep bondo tangan. Yen bondo tangan mengko dianggepe grogi. Maka tegak mboten pareng bondo tangan. Terus kerep kukur-kukur. Ya kukur-kukur sirah, kukur-kukur batu. Iku biasane nandhakake bilih lagi sesorah gugup, sawe gugup atau dereng siap andharaken tema. Andharaken sesorae dereng siap, dadose wonten kukur-kukur, saged kukur-kukur batu, kukur-kukur rambut, sirah lan sapanunggalanipun. Salajengipun wonten kerep nginguk catetan. Nah, adik-adik, saderengipun adik-adik ngandharaken sesorah, monggo digateake apa sing badhe adik-adik andharaken menika. Menawi badhe apalan, nggih kedah dimantepaken, menawi badhe ngangge catatan alit, nggih kedah diperhatikan. Mboten pareng kerep nginguki catatan. Mangke malah mboten konsentrasi kali audiens utawa tamu ingkang rawuh. Nah, salajengipun wonten kerep nyekel mic. Terus mic-e bolak-bali dicekel apa meneh disebul damoni. Nah, iku saged ngandharaken patrap nalika sesorah mboten sae. Wonten malih tangane ono ning sajrone sak, kadang mlebet teng sak klambi, kadang mlebet teng sak
teng sak celana. Nah, iku uga mboten pareng. Nggih, dados menika babak ingkang mboten pareng diterapake nalika ngandharake sesora. Lajeng pripun caranipun utawa teknik mau sesorah ingkang sae? Ayo sinau bareng-bareng kados pundi teknik mau sesorah ingkang sae. Nah, teknik mau sesorah wonten 8 ingkang sae nggih. Kita sinau siji-siji. Ingkang sepisan ngadeg jejeg ora ningsat-ningsat. Dados nalika ngandharaken sesorah kuwi menawi lungguh ya kudu dag dadane dijokake, aja bungkuk utawa miring. Nah, ing pahargyan Jawa nalika ngadeg luwi becike ngapurancang ya. Salajengipun basane gampang dingerteni utawa komunikatif. Nah, iki sing perlu digatekake. Nalika ngandharaken sesorah, perhatikan basa sing digunakake. Umpamane ade-ade badhe ngandharaken sesorah wonten ing para tani. Nah, maka gunakan bahasa sing gampang dingerteni karo para petani. Aja nggunakake basa sing angel. Mengko malah tujuan sesorah tidak dapat diterima. Karena tujuan sesorah menika supaya pamireng utawa audiens saged nderek kalian apa sing kita andharaken. Maka basane kudu diperhatike. Salajengipun swara kudu sesuai karo papan sesorah. Upama ana ning jero kelas aja seru-seru. Watone ngarep ora kebrebegen sing ana ning mburi krungu. Beda meneh nalika ana ning lapangan utawa papan kang ombo lan rame. Kudune suarane sing seru utawa gunakake speaker. Lajeng tema kudu jumbuh karo suasana. Nah, tema iku baku banget nggih, penting banget karena mempengaruhi swara, nada lan ekspresi. Umpamane suara temane kamardikan beda karo tema lagi bela sungkowo. Lajeng suasana utawa kahanan. Ing babagan iki sesorah kudu memperhatike wektu kahanan kang ono lan kang dibutuhake. Yen wektu kang disediakake ora suwe anggone sesorah kudu cekak aos ya, ora pareng suwe-suwe. Yen sesorah nalika usum udan ning papan kang tanpa payon kudu anut karo kahanane. Aja kesuwen mergo musime lagi musim udan, mengko malah dadine audiense malah kudanan kabeh. Salajengipun kudu memperhatike wayah utawa wektu. Nah, wayah iki kudu digatekake. Sesorah ing wayah awan kudu beda karo ing wayah wengi. Senajan kanthi tema kang padha. Umpamane sesorah pengetan dina kamardikan, wayah awan lan bengi kudu dibedakake. Anggone nyuwara sesuai karo wayahe. Yen bengi ya aja seru-seru kados mekaten. Salajengipun perhatikan papan utawa tempat. Sesorah ning jero kelas mesti beda nalika sesorah ana ning papan ibadah. Ya kudu diperhatikan. Audiens utawa pamireng. Nalika sesora pamicara kudu ngateake sapa sing lagi mirengake. Babagan iki gegayutan karo basa lan sastrane sesora. Dadi kaya sing wau sampun ibu andharaken, menawi badhe ngandharaken sesora kita sampun ngertos sinten sih sing dados audiense. Nah, ingkang dados audiens menika umpamane para petani, masyarakat nelayan, kita kudu nyesuaikan. Kudu nganggo basa sing gampang dingerteni, aja nganggo basa formal. Mengko akhire apa sing kita andharaken boten saged ditampa. Nah, kados niku
andaran materi saking Bu Yulia wonten ing pungkasan menika wonten kumpulan tulodo video-video sesora saking siswa kelas 11 SMA Negeri Setunggal Tanjung. Menawi badhe mirsani sumangga kangge referensi nalika wonten tugas damel sesora. Monggo kula aturaken sugeng amirsani tulodo sesora saking kelas 11 siswa SMA Negeri Setunggal Tanjung. Matur nuwun awit-awit gatosanipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu Yulia Putri Brajawati ingkang kula hormati lan kanca-kanca sedoyo ingkang kula tresnani. Puji syukur tansah katur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi anugerah, rahmat serta hidayahipun dumateng kita sedoyo. Kula teng riki badhe sesorah bab COVID-19 utawi Corona. COVID-19 inggih menika sejenis virus. Ingendi virus iki minangka virus anyar. Lan alhamdulillah sampun ditemokake vaksin kangge nyegah virus iki. Amargi COVID-19 sadayaning sekolah, peken, supermarket, lan toko-toko tutup. Mula kathah tiyang ing ngalami krisis ekonomi. Pelajar ugi kedah sinau wonten griya tanpa saged kembal kali kanca-kanca. Gejalanipun wonten kathah, wonten sing demam, sakit tenggorokan, irung mampet, lan incal raos pangecapan. Pencegahan bisa ditindakake kanthi ngumbah tangan sadurung lan sawise nindakake kegiatan apa wae. Kita uga kudu jaga kekebalan kita. Amargi virus iki bisa mati dewe amargi kekebalan awak. Lan amargi pemerintah yang kuyung, kita bisa nyegah kami jaga jarak lan nganggo topeng utawa masker. Mula saiki saya disengkuyung supaya tetap ingrio, supaya ora dadi penyebar utawa korban virus iki. Pramilo kulo kalih panjenengan sedoyo seget nate protokol kesehatan supados virus corona enggal ical. Menawi menika mawon ingkang saged kula aturaken, kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken naminipun kula Cahya Kamila, kula saking kelas 11 MIPA 3. Wekdal iki kula badhe sesorah temanipun COVID-19 utawi virus corona. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng ingkang kula hormati Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri Setunggal Tanjung, Bapak Ujang Dirman MPD. Ingkang kula hormati Ibu Yulia Prajawanti SPD selaku guru bahasa Jawi. Lan boten kesupen ingkang kula banggaaken rencang-rencang seperjuangan. Alhamdulillah puji syukur kita aturaken marang Gusti ingkang Maha Welas Asih. Kados ingkang kula panjenengan sami mangertosi, virus corona sampun nyebar sawetawis wekdal. Virus corona kadosipun virus influenza, nanging virus corona langkung mbebayani. Sampun kathah korban sedo wonten ing Indonesia lan dunya. Pemerintah sesaget-sagetipun ikhtiar merantasi virus punika. Ananging asilipun dereng maksimal. Mula pamundhutku sing podo eling lan waspada, eling marang Gusti Allah lan waspada kanthi resik diri lan lingkungane dewe-dewe. Dijalanipun virus corona menika kathah wonten sing demam, watuk, lan irunge sami mampet. Nek rasa kirang sehat, kedah mangertosi lan rimo yen wajib mengisolasi diri sajrone kawan ulas dinten. Bapak Ibu lan rencang-rencang ingkang kula hormati, kita tetep migatosaken dawuhipun pamrentah
supados menindakaken kegiatan wonten griya, jagi jarak sosial, sregep wisuh tangan, jagi carane dahar ingkang sehat lan bergizi, lan boten kesupen ngangge masker. Lumantar kegiatan kesebut, awake dhewek saged bantu pamrentah kangge nyegah nyebare virus corona. Mugi-mugi virus corona cepat ilang, sehingga kegiatan wonten masyarakat saged mlampah kanthi normal lan semestine. Cekap semanten atur kaula, bilih wonten kelepatan kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Kepala Sekolah ingkang kula hormati, Bapak saha Ibu Guru ingkang kula bakteni, lan kanca-kanca sedoyo ingkang kula tresnani. Puji syukur kujub dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringaken anugerah, rahmat, hidayah pun dumateng kita sedoyo. Sehingga kula lan panjenengan tak sisaget nindakaken kegiatan guna pemawon. Kulo wonten mriki badhe sesorah COVID-19 utawi corona. COVID-19 utawi corona minangka jenis virus sing asale saka Cina lan nyebar ing saindenging jagat. Salah sijine yaiku Indonesia. COVID-19 minangka virus sing nular lan bisa nyebabake wong sing ngalami COVID-19 mati. Sawetara gejala sing dialami panandang COVID-19 kalebu demam, batuk pilek, sesak napas, anosmia, lan liya-liyane. Cara kanggo nyegah penyebaran COVID-19 yaiku tansah nganggo masker, ngumbah tangan kanthi asring nganggo sabun utawa nggunakake hand sanitizer, jaga jarak, ngindari kerumunan, vaksin, lan tansah tetep resik. Mari kita sedoyo saged naati protokol kesehatan supados virus corona enggal ical. Menawi menika mawon ingkang saged kula aturaken, nyuwun sewu menawi wonten kelepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang terhormat Ibu Yulia Putri Prajawanti, dados guru bahasa Jawi wonten kelas 11 lan kanca-kanca sami ingkang kula tresnani. Kaping pisanan ayo ngedonga lan muji ngersane Allah Subhanahu wa taala pangeraning jagat amarga kanti rahmat lan hidayahe kita bisa kumpul ing kene kanti sehat wal afiat. Salawat saha salam kula aturaken dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga, kanca, lan kita minangka umatipun. Saiki kita isi ing kahanan pandemi COVID-19 kaya tahun kepungkur. Akeh korban sing tiba amarga virus agawe iki. Sing dadi korban asring ora anak keluarga, kanca, uga tangga teparo. Kita kabeh saiki wis bosen ngerasa kake kahanan iki. Wis bosen ngomong bebagan pandemi, virus, corona, lan COVID-19. Nanging eling yen pandemi COVID-19 mung bakal rampung yen kita tetep kuat, antusias, lan maturut karo protokol kesehatan. Yen dalam wong-wong ing sekitar kita sing ngelanggar protokol kesehatan, wajib menehi kita ngelingake. Aja isin lan aja wedi, amarga melanggar protokol kesehatan sejatine bakal nggawe kita luwih suwe ing suasana pandemi iki. Akeh kolega lan petugas kesehatan sing ilang nyawane amarga kena virus corona. Ayo mbayar kepergiane kanti ngetrapake protokol kesehatan sing paling apik supaya mangkatane ora muspa. Kita bisa uwal saka pandemi iki. Angger kita kerja bareng paling apik, nganggep enteng lan mesti ngetrapake protokol kesehatan. Cekap semanten atur kula nuwun sewu kurang lewihe matur nuwun. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepangakan asmani kula Anisa Putri Hati-hati saking kelas 11 IPA Gangsa. Wonten mriki kula badhe ngampelaken
Ayah Hanse Sorah Basi Jawi, saking Ibu Yulia Prajawanti, SPD. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumangga puji syukur kula lan panjenengan panjatakan dateng kehadirat Tuhan ingkang Maha Esa. Amargi berkat rahmat lan karunianipun, kula lan panjenengan sami angsal kepaling kempal wonten papan menika kebet kawontenan sehat walafiat. Dinten menika kula lan panjenengan taksih lebet kondisi pandemi COVID-19 ingkang boten ngertos kala menapa ujungipun. Sampun kathah korban ingkang merenggut nyawa amargi virus mematikan menika. Boten awis korban menika inggih menika keluarga kula lan panjenengan piyambak, kanca kula lan panjenengan, inggilan kula lan panjenengan. Hadirin ingkang terhormat, dinten demi dinten wonten kunjung ical. Mesti bosen mirak wartos pandemi kalian panjangan PPKM ingkang terus-terusan. Nanging senantiasa emut menawi pandemi badai bibar bilih kula lan panjenengan langgeng lan gegalian protokol kesehatan. Emut sampun kata pejuang garda ngajeng ingkang merebut nyawa akibat virus corona dening rencani kula lan panjenengan kali segenap raga. Sumangga sarang-sarang kula lan panjenengan bahu-membahu tingkataken kesadaran diri kula lan panjenengan kalian tindakake upaya protokol kesehatan supados kesahipun pejuang bangsa Indonesia boten sia-sia lan kula lan panjenengan angsal ngadepaken wicalan kapejahan ingkang wonten ing Indonesia. Pinten-pinten varian COVID sampun nyebar wiyar wonten tigong doso sekawan provinsi wiwit saking Alpha, Beta, lan Delta. Gejalanipun estu luar biasa, mungkin wonten ingkang ringan, malah boten ngerasakan gejala napa mawon. Namun, kata-kata saking piyambak sedaya ingkang tertular virus kasebut mengalami gejala cekoh aki ingkang jahat. Pembekanipun sesek, anosmia, ngantos alon-alon lahan damel organ salira ingkang sanesipun terganggu. Hadirin ingkang terhormat, kulolan panjenengan kumawi wudal saking pandemi menika donga inggih menika margi ingkang paling sae. Nanging kedah dipundereki ikhtiar ingkang teguh. Corona sanes namun bab ngagem masker kalian leres mawon. Nanging kulolan panjenengan ugi kedah jadi imun salira kulolan panjenengan. Pengajeng-ajeng kulo inggih menika minggahipun kesadaran masyarakat kagem mengurangi kasus COVID-19 songolas wonten ing nagari menika. Kalian senantiasa terus ndonga lan ngestu protokol kesehatan inggih menika satu masker, jaga jarak, lebihi kerumunan, saha ngirangi mobilitas. Semanten ingkang asal kula sinjangaken menawi wonten kanten saking kula kirang kersa wonten pengalih sedherek saudari kula nyuwun pamanggihan ingkang agung-agung ipun. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.